Ayo sing banter sayang, donya kuwi apa? Mulane ana wong petentengan uber-uber donya kae sejatine uber-uber. Ana wong senengane numpuk-numpuk donya berarti numpuk-numpuk. Ana wong kok senengane rebutan donya, gegeran perkara rebutan donya kuwi sejatine rebutan. Makhluk sak donya iki sing senengane rebutan batang ming setunggal, asu. Leres napa mboten? Leres napa mboten? Mulane delengen kae. Wong sing geger tukaran perkara rebutan donya, wajahe lak mirip. Lah nek wis bantah-bantahan debat kan, persis. Mergo kae apa persis? Matur suwun. Lho, wong sing gegeran rebutan donya kae sejatine rebutan. Lah makhluk sing senengane rebutan batang kuwi. Mulane wong sing rebutan donya kae deleng kae pas gegeran rupane kaya mergo pancen kelakuane kaya. Matur suwun sampean ngomong asu ambek ngingeti aku. Loh, pancen nggih kok remeh. Dan ingat sing marake wong suul khotimah kematiane kuwi mergo hubbud dunya. Demen donya, terlalu cinta dunia. Bahasa Inggrisnya the kedonyan. Bu, wong mati niku dipaksa ninggalkan dunia, dipaksa untuk meninggalkan donya. Lah orang yang terlalu mencintai dunia, dia nggak mau dipisah dari yang dicintai. Sesakit-sakitnya sakit adalah dipaksa untuk berpisah dari yang dicintai. Lah orang yang terlalu cinta dunia, ketika dia matikan dia dipaksa untuk berpisah dari dunia yang dicintai. Dekne gendolan donya ae. Roh dicabut, roh ditarik karo malaikat Israel. Dek gendolan donya. Ya alot, mulane melet-melet matane pendelik kae. Lah piye wong malaikate narik dek gandulan. Bahasa Inggrisnya the odot-odotan. Sesakit-sakitnya sakit yang teramat sakit. Beda karo wong sing ora kedonyan. Donya wis diculno wisan. Los diculke. Ketika roh ditarik, dia sama sekali ora gendolan. Ya penak set monggo. Mulane muga-muga sedaya sing rawuh niki pinaringan husnul khotimah. Barokah hormat peringatan Maulid Nabi. Barokah para wali, khususnya wali-wali ten Ponorogo, barokah para ulama, para masyayikh. Muga-muga sedaya nek wis wayahe pinaringan husnul khotimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Sareng ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil.
أيا لطيف لم يزال ألطف بنا فيما نزال إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا الله يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله رضا يا الله رضا والعفو عنا ما مضى ما لي سواك من قضى كل المنى كل المرام يا الله يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين يا رب العالمين. Bapak Ibu para jamaah, mugi-mugi diijabah Allah sedaya menawi wancine pinaringan husnul khatimah. Lantas yang dinilai Allah dari kita itu apa? Tentu jawabannya adalah akhlak kita, iman dan takwa kita. Dadi akeh sing ora cetha, iki apik apa elek, iki bener apa salah, ora cetha. Iki tuntunan apa tontonan, iki amal soleh apa amal salah, ora cetha saiki. Iki halal apa haram, iki ahlu sunnah wal jamaah apa ora, mboten cetha sakniki. Bahkan iki Islam apa dudu Islam mboten ketara. Mergo zamane lho ora nyaut. Pokoke nek sampean ora nyaut, ora semangat, janji kula ngajine diluk mawon. Loh, nek kepingin ngajine suwe jenengan sing semangat, oke? Sakniki zamane butek, mboten ketara Bu, mboten ketara. Iki tuntunan apa tontonan, ora ketara. Iki amal soleh apa amal salah, ora jelas. Iki apik apa elek, iki bener apa salah, iki halal apa haram, iki Islam apa ora Islam, ora pati cetha saiki. Buktine sing ora Islam tukaran, sing Islam yo ayo nyaut.
sing ora Islam nyolong, sing Islam yo, sing ora Islam korupsi, sing Islam yo, sing ora Islam ngerasani, sing Islam yo, sing ora Islam gendaan, sing Islam yo. Saiki ra cetha kok. Lah kayak maling-maling sing kecekel kayak KTP-ne sing akeh agamane ya mergo butek nih ora cetha saiki. Ngapunten. Ngapunten sangat. Makanya wajib hukumnya bagi kita yang butek-butek ini untuk sesering mungkin mendekat ke sumber mata air, mencari kebeningan, mencari kejernihan. Siapa sumber mata air yang bersih, murni, jernih, bening? Ialah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah kalau nggak bisa sampai ke mata airnya, ya paling tidak kita mendekat ke sungai-sungai besar yang airnya masih bersih, airnya masih bening, agar kita yang butek-butek ini mendapatkan gerojokan air bersih supaya butek kita secara perlahan menjadi bening. Siapa sungai-sungai besar yang airnya masih bersih yang harus kita dekati? Tidak lain dan tidak bukan adalah para ulama, para kiai yang membimbing kita menuju tuntunan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki sing kula maksud nggih, sing kiai-kiai tenanan, kiai-kiai sing alim, sing warok, sing zuhud, sing benar-benar menguasai berbagai macam fan disiplin keilmuan sekaligus bisa menjadi solusi dari problem-problem keumatan. Mboten sekedar kiai-kiaian, ora mengsing sekedar tukang-tukang ceramah ngene iki, apa iki ora kiai blas, meng pinter ngoceh tok. Lha kula mengajak panjenengan-panjenengan sing kelase padha kalih kula, ayo do mepet para kiai, para ulama. Soalnya sakniki mulai wonten upaya-upaya untuk menjauhkan umat dari ulama. Kadang sesama ulama dibentur-benturkan, diciptakan problem, diciptakan konflik supaya umat tidak simpati, masyarakat wis ora seneng karo kiai. Alah wong kiai ini yo ngono wae, akhirnya menjauh dari ulama. Kalau masyarakat sudah menjauh dari ulama, fantadhiris sa'ah, tunggu saat kehancurannya. Ngapunten sakniki ana modele ngono. Wis ora usah kiai-kiaian, langsung Kanjeng Nabi wae. Ngopo nganggo kiai? Wong kiai padha wonge ae, mangan padha segone, ngentut padha basine. Loh, pancene mangan padha segone, ngentut padha basine. Tapi kan tidak seperti dapurannya dirimu itu. Halo? Kula niku angen-angen ngeten. Wong sing ora gelem ulama, ora gelem kiai, apa-apa langsung nabi, kula niku mikir. Lah sampean ora usah ngingeti sing usung-usung panganan to, Bu. Mumpun to Mas, mboten usah dikei panganan ya ora apa-apa kok. Engko wae nek arep dahar yo mangke nek ten kene nggen transit mumpun disiapi kok. Mesake sing nang ngisor niku lho, sing nang dhuwur mangan, sing nang ngisor ngelek idu. Halo? Lanjut mboten niki? Sampai aku bingung tekan ndi iki mang. Leh, wong kok ora doyan kiai, moh ulama, apa-apa langsung Kanjeng Nabi. Lah coba, maaf ya, dapurannya dia. Ngerti dapurannya dia? Lah itu kenal Kanjeng Nabi dari mana coba? Dia tahu Rasulullah dari siapa kalau bukan dari para ulama, dari para kiai, betul? Nah kok gayanya langsung harus langsung Kanjeng Nabi? Ana sing moh kitab-kitab kuning, apa kuwi wis ora relevan kuwi, ketinggalan zaman. Langsung sumbere, langsung Quran, langsung hadis, gayane. Lah kalau mau langsung sumbere, langsung Quran, langsung hadis, kuwi kudu nguasai
ilmu nahwu, shorof, usul fikih, qawaidul fiqhiyah, mustalah hadis, mantek, balaghah. Nah, ora cetha kok gayane langsung sumbere gitu. Justru harusnya berterima kasih dengan adanya kitab-kitab kuning yang dikarang oleh para ulama yang menjelaskan secara detail, secara rinci kandungan dan makna Quran hadis, sampai kita sudah tinggal baca, tinggal mempelajari, memahami, mengamalkan, praktis, wis enak. Podo karo ibu-ibu pengen merasakan wanginya kembang mawar, kembang melati, kembang kenanga, kembang kantil, udah diproses jadi parfum, kan enak wesan. Lah nek arep langsung teko sumbere, podo karo pengen merasakan wanginya kembang, langsung menyedot dari kembangnya. Yo nek kuat, lah nek ora kuat, bliyeng. Padane bapak-bapak ngombe jamu pengen campur madu, kan penak sing wis diperes teko tolo omahe tawon kuwi, wis disaring, wis disuling. Gari nyuntek, ngudek, ngelek. Lah nek langsung sumbere kuwi padha karo pengen minum madu langsung menyesep dari silitnya tawon. Apa ora ya abuh lambemu? Paham mboten? Lah wis saniki apa yang harus kita contoh dan kita teladani dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Para rawuh semuanya tahu yang kita contoh dan kita teladani dari Kanjeng Nabi adalah akhlaknya. Karena Rasulullah juga memproklamirkan diri, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Aku diutus itu untuk menyempurnakan akhlak-akhlak yang mulia. Jadi leh nuladani Kanjeng Nabi niku mboten namung tampilan luarnya saja. Sekarang banyak orang yang merasa sudah mencontoh Kanjeng Nabi, bahkan merasa sudah seperti Kanjeng Nabi hanya dari tampilan luarnya saja. Jubahan, sorbanan, rumangsane wis kaya Kanjeng Nabi. Memang Kanjeng Nabi jubahan sorbanan, tapi perlu diingat yang jubahan sorbanan bukan hanya Kanjeng Nabi. Abu Jahal ki yo jubahan yo sorbanan. Berarti rak podo, bedanya di mana? Jubahan sorbanan, wajah cerah, senyum indah, sikap ramah, bersahabat, apian karo sapa wae Kanjeng Nabi. Terus nek jubahan sorbanan, wajah angker, kereng, nyaprut, besengut, betutut, nganyelke, gregetke, raine kemrawuk, Abu Jahal. Lho sing ditiru sing ndi? Lho Kanjeng Nabi nyatane jubahan sorbanan. Rasulullah menghargai budaya lokal. Undang-undang dalam berpakaian itu yang penting satu, nutup aurat, dua, suci, tiga, sopan. Soal model terserah Arab digawe model piye. Lah karena Rasulullah hidupnya di Arab, budaya Arab yang dipakai, wong Arab lanang iki pakaiane jubahan sorbanan, maka Rasulullah jubahan sorbanan. Lah kalau di kita ya pakaian yang penting nutup aurat, suci, rapi, sopan. Model ya terserah. Makanya koyok pren niki loh, pakaian beliau sudah pakaian ala Rasulullah. Nutup aurat iya, suci iya, rapi, sopan iya. Ya wes, ora kudu jubahan. Apa ra entuk jubahan? Entuk salat Jumatan jubahan keren, apik. Sholat jamaah jubahan bagus, sholawatan, zikiran jubahan wong lanang bagus. Ya menek kelopo jubahan. Urung entuk kelopo ya kelopone dhewe loro meletus karo. Iso puklek sak pikulane. Dadi polisi nang jubahan. Ini sunnah ini karena Rasulullah pakaiannya jubahan. Akhirnya Kapolsek jubahan, menginstruksikan semua anak buahnya wajib jubahan semua. Akhirnya polisi sak polsek Jambon ki jubahan kabeh. Lah goda-godakan karo maling ya keserimpung polisine. Lho dadi polisi pakaiane ngene iki wis pakaian ala Rasulullah.
Nah, malah nek polisine waya dinas kok jubahan, malah dosa polisine. Ora iso ngoyak maling. Ngono lho. Paham? Jubahan nek pas salat apik, ngarit jubahan. Duh, gini loh ya. Kayak Rasulullah ngingu jenggot, sunnah memang. Muttafaq alaih, sunnah ngingu jenggot. Ana sahabat sowan Kanjeng Nabi. Iki jenggote duwawa. Kanjeng Nabi iki senyum, seneng ketinggal Kanjeng Nabi, bingah sangat. Remen sangat Kanjeng Nabi. Senyum terus. Enggak lama jenggotnya dicukur. Sowan Kanjeng Nabi mendel, ketinggal nek mboten remen. Ini sahabat iki akhirnya terus mboten enak to terus matur, Kanjeng Nabi ngapunten, kula sowan sing riyen nika kok jenengan ketinggal bingah. Lah sakniki jenengan kok mendel, kula kok mboten sekeca. Dawuhe Kanjeng Nabi ngeten, aku ra seneng saiki. Wonten napa Kanjeng Nabi? Kowe mbiyen sing rene pertama ke jenggotmu rak dawa to. Lah kae akeh malaikat do gandulano jenggotmu. Aku seneng aku dibarengi rahmat, soalnya jenggotmu ki nggo gandulan malaikat. Bareng saiki jenggotmu mbok cukur, malaikat wis ora iso gandulan, wis ora ana malaikat sing gandulan ning kono. Lho pancene nek wong Arab niku jenggote kan ketel to Bu, ketel kandel. Kalau dirawat dirapikan tambah jos. Lah bojomu jenggote mek 7 lembar. Didawake kae nek keterangan tambah morat marit ra karuan. Gini loh, sampean tak aturi ya. Paham pora wong-wong iki? Kanjeng Nabi nek korban kae nyembelih unta. Nah iki instruksi datang umate. Kowe korban kuwi nyembelih kewan sing gedhe, daginge akeh, halal. Lah ten kene Arab, unta kuwi kewan sing gedhe, daginge akeh, halal. Lah nek ning Ponorogo ya ora kudu unta. Apa kewan sing gedhe daginge kathah halal? Nah, sapi. Lah kok ana wong Ponorogo meksa-meksa. Ya paling afdal ya unta, wong Kanjeng Nabi lek korban goro unta. Akhirnya meksa korban goro unta. Yakin malah ditangkep polisi di penjara. Lah tekan ndi oleh unta, oleh gak nyolong teko kebun binatang. Jadi gini yo, Islam memang turun di Arab. Islam datang dari Arab. Tapi Islam nggak harus ke Arab-Araban semua. Kita bisa berislam ala Indonesia. Allahumma sholli ala Muhammad. Tak baleni meneh. Islam memang turun di Arab, datang dari Arab, tapi kita berislam nggak harus ke Arab-Araban semua. Kita bisa berislam ala Indonesia, bisa berislam ala Ponorogo. Kadang-kadang wong iki menggaya kok. Rumangsane nek ora Arab terus ora Islam. Akhirnya iso bahasa Arab loro kabeh-kabeh di bahasa Arabno. Isone mek ana ente, ana ente, ana ente. Gayane ya khair, ya khair. Irungmu pesek ya khair, ya khair. Lah kaya kula sampeyan wong pesek-pesek ya khair, ya khair, malah ora pantes. Yes, kula jenengan, kula sampean ini wis islami banget Mas Sam. Paham? Ya Allah, gak nyaut. Paham? Coba kalau penjenengan baca Al-Qur'an, pedoman kita Bapak Ibu, mulai pertama suratul Fatihah sampai khatam 30 juz minal jinnati wan nas, sadaqallahul azim. 114 surat sampeyan baca semua, 30 juz penuh khatam sampeyan baca semua. Bapak Ibu penjenengan tidak akan mendapati satu ayat pun yang memuji Kanjeng Nabi dalam hal ketampanan wajahnya, kegantengan wajahnya, dalam hal gagahnya tubuhnya. Malah dong ngingeti Mas Pren. Badhe ten kamar mandi. Aku ora dipamiti ngerti kok.
Jenengan ngingeti kula to. Nggih apa wong mau noleh mrono kabeh kok. Kamu nggak tahu aku tuh orangnya pecemburu. Aku kesini tuh karena aku sayang sama kamu. Kamunya gitu. Nah, orang cinta kan pasti cemburu. Nah, aku tuh cinta banget sama kamu. Makanya perhatiin aku dong. Tidak ada satupun ayat Al-Quran yang memuji Kanjeng Nabi dalam hal ketampanan wajahnya. Padahal Kanjeng Nabi niku ganteng, teng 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 pol, tampan rupawan, menawan, mempesona, gentle, handsome. Loh, katanya yang paling ganteng itu Nabi Yusuf. Nah gini Bapak Ibu, Nabi Yusuf memang ganteng. Gantengnya Nabi Yusuf itu mukjizat. Tapi ingat, gantengnya Nabi Yusuf adalah pancaran dari Kanjeng Nabi, pantulan dari cahayane Kanjeng Nabi. Ngono. Gantengnya Nabi Yusuf niku orang masih bisa menyifatinya secara detail. Oh, Nabi Yusuf itu wajahnya gini, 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 seperti ini, seperti ini. Wong jahiso nyondro masih bisa menyifati, dan orang kuat memandang berlama-lama, menikmati kegantengannya. Jenengan saya kemutan ceritane Zulaikha, kan dirasani wong sak negara. Zulaikha itu dibuli wong sak negara gara-gara kepencut kesengsem karo Nabi Yusuf. Lah iya, wong kok seneng karo anak angkate dhewe. Wong wedok apa? Ngono kok jarene ibu angkat. Lah kok kepencut karo anake dhewe. Wong wedok apa? Zulaikha nesu. Encene wong wedok-wedok iki urung ngerti gantenge Yusuf. Coba nek ngerti gantenge Yusuf, piye jal? Diundang kabeh. Diundang kabeh, lungguh dindumi pelem siji-siji rata karo dindumi lading peso iki lho. Aja dikoncek dhisik, jangan dikupas, nunggu komando dari saya. Nggih, semua sudah dapat mangga dan pisau, sampun. Begitu semuanya udah siap, Sob Yusuf dalem, metu sob, mrene sob, liwat kene. Nabi Yusuf metu jreng-jreng. Wong wedok-wedok niku begitu pertama memandang Nabi Yusuf, nduweh kabeh. Iku wong apa malaikat? Wong kok baguse kaya ngono, ya Allah. Ngiler kabeh, tes. Dalam keadaan kagum dan tercengang, Zulaikha kasih komando, ibu-ibu silahkan mangganya dikupas. Sret. Ngonceki pelem niku kalih ngingetin gantenge Nabi Yusuf. Dikoncek terus peleme, nganti driji niku dikoncek ora krasa. Bubrah getih kabeh. Mboten krasa nek drijine niku dikoncek dikupas ngangge lading. Saking senenge ningali dan menikmati gantengnya Nabi Yusuf. Bu, sama numpama madarane sakit, wetenge lara, terus ngingeti bojo sampean ngoten niku sakite waras napa mboten, Bu? Berarti bojomu elek. Leh. Ngene le sayang, maksudku ngene. Diteruske mboten niki? Nabi Yusuf memang ganteng,
Tapi gantengnya Nabi Yusuf niku tasik saged disifati ngene, isih iso dicondro lah. Piye ya nerangke ning sampean kuwi. Keningnya begini, bibirnya begini. Wong Jawa lak ya ana condrane to. Nyondro wong wadon ayu kae. Rambute ngandan-ngandan ngombak bakung. Lho, rambut sing apik niku ngombak bakung. Dadi ora kaku, ora keriting. Ikal bergelombang. Apik. Ora kaku, ora liker-liker, tapi piye ya? Ya ngandan-ngandan ngombak bakung, ikal bergelombang dan panjang. Wah, itu kalau dibelai kan mesra banget. Sayang. Lah nek rambutnya ndek kan sayang ngono tok. Dadi rambut sing apik niku ngandan-ngandan ngombak bakung. Rambutmu kan ngelinggis ngecocor. Pipine nduren sajuring, lho, alise nanggal sepisan. Kaya rembulane tanggal sepisan kayak jelantir. Alis sing apik ngono kuwi. Alismu kan nanggal 14. Pas grahana pisan bulane. Lho. Untune miji timun. Timun itu kalau dibelah, seret, lihat bijinya. Rapi tertata. Lho untu sing apik kaya biji timun. Nek untumu kan genteng korat karet. Seteng serongat korat karet ora cetha. Lembeane mblarak sempal. Blarake klopo kene sempal terus keterak angin. Ngene. Lembean sing apik. Kaya wong wedok pamer gelang ngono kae. Krimping. Oh. Bangkeane nawon kemit. Yo tawon kuwi nek kemit ki jan ketok bangki apik ngono. Bangkean sing apik ngono kuwi. Lah nek ibu-ibu Jambon kene kan bangkeane ngebo meteng. Jen baunder ser ora ana geret-geretane babar pisan. Ya Allah. Leh, ngene Bu. Wong wadon ayu kuwi iso disifati siji-siji, berarti urung tenanan kuwi ayune. Luwih ayu kuwi nek ora mampu nyifati saking ayune. Nek iso disifati iki berarti urung tenanan ayune. Mas, piye Mas? Bocah ayu Mas. Ayu. Piye ayune? Bibirnya merah delima. Loh, pipinya apel Australia. Biji matanya anggur Amerika. Wis gampangane raine kaya pasar buah wis. Ya kesuwen nyifati siji-siji. Dadi buah ngelumpukno raine ngono kabeh. Iki urung ayu tenanan iki, mosok iso disifati kok. Luweh ayu ki nek wis ora mampu nyifati. Piye Mas? Bocah ayu Mas. Ayu, ayune piye? Wis mbuh pokoke, jan mbuh pokoke. Sudah tidak mampu nyifati saking ayune. Luweh ayu meneh nembe ditekoki tok. Piye Mas bocah? Ayu Mas. Ki mbayangke tok tek semaput. Kuwi pol ayune kuwi. Ana kene ya ora enek endi. Ora enek. Lho. Dadi Nabi Yusuf niku ganteng, wong sik kuat memandang berlama-lama sik iso nyifati. Tapi Rasulullah saking dahsyatnya ketampanan, tidak ada seorang pun yang bisa menyifati secara tepat dan akurat seperti apa wajah Rasulullah, dan tidak ada orang yang kuat menatap berlama-lama. Mau digambarke Nabi Yusuf ki rembulan, Rasulullah itu matahari. Loh kalau ke rembulan kan ibu bapak masih bisa memandang berlama-lama, menikmati keindahan rembulan, bahkan masih bisa meneliti garis-garisnya. Tapi kalau ke matahari, matamu itu siapa ngomong matamu dewe? Aku pakai bahasa Indonesia. Kalau ke matahari, matamu tidak akan kuat menatap berlama-lama.
pasti akan apa ya, bahasa Jawanya ndak tahu, bahasa Indonesianya ndak tahu, bahasa Inggrisnya the belereng and the beloloan, ndak kuat. Pokoknya ketampanan Rasulullah itu indah, menawan. Maka bahasa Arabnya bukan hanya hasan tapi jamal. Ono lagune to, oh ya jamalu ya jamalu, sidana nabi ya jamalu ya jamal. Iki bocah-bocah nek sholawat Jibril iku apa kae? Jamalak ma fi isnain ma syafit mislu ain jamalak. Lho rumangsamu aku ra iso ngono, iso cah kene kok. Ustadz Firman Aksani lewat. Soalnya wis ora ning kene kan lewat. Loh saya diundang ke sini kan untuk ceramah. Coba saya diundang untuk sholawatan. Ya sholawatan aku, undangannya kon ceramah kok. Moh. Ya wong sholawat wis ket mau sholawatan ono tugasnya dhewe-dhewe kok nyapo aku melu-melu sholawatan. Wis mau wisan. Ngono lho. Nek aku kok melu sholawatan ping 5 iku waktune tok wis setengah jam. Oh berarti aku korupsi waktu ceramah. Saya diundang ke sini untuk ceramah kok kaya penceramah kurang bahan ae. Ceramah kok nyanyi kaya kurang bahan ae. Ngene iki terus dilokke, alah padune ra iso. Jare sapa kene tau rekaman kok ra iso. Ya ana nggone dhewe-dhewe, Bro. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Indahnya wajah itu takrifnya, definisinya hampir semakna dengan adil. Sampeyan nek pengen memahami. Adil itu kan wad'u syai' fi mahallih. Meletakkan sesuatu pada tempatnya. Itu adil. Lawan dari adil adalah zalim. Apa zalim itu? Wad'u syai' fi ghairi mahallih. Menempatkan sesuatu tidak pada tempatnya. Itu namanya zalim. Iki nek gak dikei contoh ora paham iki. Soale wong Jambon iki terkenal ayu-ayu tapi alhamdulillah sadar. Ngene lho sayang, contohnya ngene. Wong kene lek ngarani sing kula damel kula agem napa ning namine? Songkok. Songkok, ya wes. Kalau songkok peci saya letakkan di kepala. Ini namanya saya adil. Karena memang tempatnya di kepala. Adil. Tapi kalau songkok ini saya letakkan di lutut, zalim saya, menempatkan sesuatu tidak pada tempatnya. Nun sewu Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, Pak DPR, Pak Kumis, nun sewu. Misalnya ini songkok kok tak taruh di dengkul, ini pas wayah kenduren, supaya untuk berkat loro dianggap aku berangkat karo adiku. Ini namanya zalim. Oh, yang adil ya ditaruh di kepala, paham? Sandal saya letakkan di kaki, adil. Lah sandal kok tak centel ke kuping kiwa tengen, zalim. Kayak ibu-ibu BH, nah dipasang di dada, adil. Lah BH kok dienggo kacamata, zalim. Wajah yang indah iki sampeyanku ben paham, rungokke to sayang. Wajah yang indah itu organ-organ tubuhnya pas di tempatnya,
akurat dan ukurannya proporsional. Gitu loh. Mata letaknya di sini kanan kiri, ukurannya pas proporsional. Itu namanya indah. Kalau nggak di tempatnya ya nggak indah. Payudara itu indah kalau letaknya di dada kanan dan kiri ibu-ibu. Tapi kalau letaknya di batok ya nggak indah, wong dadi udun lho. Atau misalnya meskipun mentek-mentek tapi letaknya di dada kanan dan kiri bapak-bapak. Misalnya Pak Camat mentek-mentek dodone kiwa tengen, malah medeni wong, nggak indah. Paham ora to iki kayak contoh. Jadi mata yang indah kayak gini. Kalau mata misalnya jaraknya terlalu dekat dengan telinga kan nggak indah. Hidung jaraknya terlalu jauh dari bibir mendaukur kene ya nggak indah. Lah Rasulullah itu wajahnya pas, tempatnya akurat, ukurannya pas, proporsional, indah, ganteng, sempurna. Toh tidak ada satupun ayat Quran yang memuji kegantengan Rasulullah. Artinya apa? Kita sebagai umat Kanjeng Nabi, nilai kita bukan dari tampang wajah kita, nilai kita juga bukan dari body kita, postur tubuh kita. Ndak. Ngono lho. Bapak-bapak, nilai kita bukan dari gagahnya. Andaikan nilai kita dari gagahnya, sing menang ya Kapolsek karo Dan Ramil. Gagah itu loh seragaman koyo ngono. Nek dinilai dari gagahnya, Pak Camat kalah. Aku yo kalah. Ya karena nilai kita bukan dari gagahnya, bukan dari postur, maka yang diberi tubuh gagah kuat jangan pernah disombongkan. Bukan itu yang dinilai Allah. Ngono lho. Gagah sik enom. Mbak Kapolsek saiki gagah sik enom. Sok nek wis sepuh, melaku ya nyeret kok. Musa iki sik jok ngene sok nek wis tuwa melaku ngene-ngene kuwi kok ngene. Lho nggih napa mboten? Loh, itu bukti bahwa Allah tidak menilai manusia dari kekuatan fisiknya, dari bentuk tubuhnya, enggak. Karena itu enggak awet, enggak selamanya. Ada masanya, ada batasnya. Wah ya entek. Ngono lho. Iki saya ketok gagah delok brengose sak kepel sisih. Saiki. So nek wis sepuh tenanan, brengose wis merotoli. Langge, bukan itu kok yang dinilai. Loh, aku yang ngono saiki iso bengok-bengok ngene. So nek wis tuwa jangankan bengok-bengok, tak nggo wahing untuku katut ucul kok. Ini enggak dinilai. Demikian pula ibu kalau dikasih body yang keboy aduhai, semok belenok, montok mentek, ojo kentir. Bodine apike mlaku jentit engkok. Kaya orang bancik lemah. Anjene bolone sundul bolong. Dikasih wajah yang cantik, ya aja kem. Ayumu ki ora suwe. Sampeyan ayu ya mergo isih nom. Nek wis tuwa ya kaya mburimu kuwi, cobi noleh mengguri. Lah kaya kuwi. Oh, sing dike contoh melu noleh. Wis enom kok. Onder dileseh kuat, baut-baute seh kenceng. Masya Allah, pipine ginyur-ginyur, mindur-mindur, glowing mening-mening, dodo mentek-mentek ngono kae. Senom. Semane neratap ke jantung. Ki wong lanang diesemi iki langsung jeduk, ndrodok tenan kae.
lirikane medhotke kolor. Ge wong lanang dilirik sepisan sret ndudul kon jero del pedhot kolore. Senom cobi lek wis tuwa ngedhep kaca wae mengengeh karo ngelirik nyawang ayang-ayange dhewe iso wedi kok mblayu pipine wis kempong untune wis ompong nek wis ngono kuwi mlakune tuyuk-tuyuk ngono kuwi dada sing biyen mentek-mentek ya gari tengere tok ngelembreh kewer mbok nganggo BH sing paling larang paling apik ya panggambrosot ae ngono kuwi. Ora usah kemayu, kuwi ora dibiji karo Gusti Allah. Nilaimu bukan dari wajahmu, tampangmu, gantengmu, cantikmu, ndak. Mulane sing wajahe pas-pasan kaya aku ngene iki. Lho memang tak akoni itu aku pas-pasan tapi kan manis weh. Buktinya kamu suka sama aku. Nah, kalau kamu nggak suka ngapain kamu datang? Kamu datang ke sini kan bukan cuma sekedar pengen dengerin kata-kata aku, kamu juga pengen ngelihat wajah aku kan? Apa iri nyo genteni nyo? Sawangane kok iri? Nyo apa genteni nyo? Rumangsane. Loh, ya nggak usah berkecil hati lah, wong nilai kita bukan dari wajah kok. Ngapain pesek kayak aku ngene iki? Loh, memang pesek. Tapi kan manis wek. Di samping manis laris. Nggih. Lho aku diece, dinyek pesek, ora sedih aku. Wong pesek iki ya cetakan teko nggone Gusti Allah. Menghina ciptaan Allah sama dengan menghina Allah. Nah, ayo ece-ecen, kowe lek ngece iki padha karo ngece sing gawe iki. Ayo, aku ngopo isin wong nyatane yo pesek tenan. Lho semua itu ada plus minusnya. Rumangsamu sing irunge dawa-dawa, bangir mancung-mancung kae mesti apik. Kadang yo ora, kadang iso kaya cucuke betet. Kayak ambekane boros kayak ngongsro kayak ngono cepet mati kentekan oksigen jatahe cepet entek. Lah nek pesek ini kan irit metune sithik-sithik ngono awet terus keuntungannya nek digo ngambung bojo lho yo. Lah nek irunge dawa kae irunge tekan lambene ora tekan. Lah nek pesek kan iso bareng, irung tekan lambene plek bareng wis masyaallah. Kabeh iki ana hikmahe kok. Wis ngopo mbakas kuwi. Terus Bapak Ibu nun sewu, kalau jenengan baca Quran utuh jenengan nggak akan mendapati satu pun ayat Quran yang memuji Rasulullah dalam hal pinternya, cerdasnya. Padahal nggak ada yang mengalahkan ilmunya Rasulullah, kepinterannya Rasulullah. Tapi nggak ada disebut dalam ayat Al-Quran. Berarti nilai kita juga bukan dari kepinterannya, ndak. Sehingga yang dititipi amanah berupa ilmu didadeke wong pinter, jangan pernah sombong. Karena hakikatnya itu bukan ilmumu, itu ilmu Allah yang dititipkan ke dirimu. Understand? Loh, hakikatnya dirimu itu bodoh lo. Lah kok disebut pinter? Karena pada saat itu dirimu sedang berada dalam naungan ilmullah, naungan cahaya Allah. Nah kalau Allah menghendaki mencabut ilmumu, mencabut kepinteranmu, gampang banget. Sing petita-petiti rumangsa pinter kae, do keminter kae. Lah Gusti Allah lek ngersake, sampean numpak sepeda motor orang nganggo helm. Gek kebreset watu sret glodak iki sirahe kena watu gede kae jedak langsung gegar otak lola entek ilmune nggih napa mboten lah iya saiki jarane pintere
sundul rapopo sampai iso nggeraji entut. Yang geraji angin wis umum kok, iki hebat saking hebatnya entut tak kayak metu tit langsung iso digeraji krok-krok. Lah nek Allah kersa njabut ilmumu pira wene. Ngono lho. Aja disombong-sombongke. Wong kuwi yo ming titipan. Kowe dikit tiba sirah kebentur gegarota entek ilmune. Lho ngono ku Pak Kapolsek, bocah-bocah iki kon helman do ora gelem. Wong ndi to ki krebet. Desane napa? Lah iya. Mbok nek numpak sepeda motor kae helman, jere cah krebet. Mah, ndasku luwih atos timbang helm jere ngono. Ngono kuwi. Engko nek numpak sepeda motor ora helman ning jalan raya kae, engko nek ditilang polisi terus nesu-nesu. Prit. Tilang ora helman. Lho ki rungokke to. Nah bocah biasanya kan pengen selamat terus damai Pak, damai Pak, damai Pak. Ngetokno dhuwit. Kira-kira dhuwite karo polisi ditampani napa mboten? Ya ora ditampani berarti polisi bodoh kuwi. Dhuwit ora tampani kok. Tapi ning sadurunge nampani polisine teko, ikhlas ora? Ikhlas ora? Ya pengen cepet selesai urusane. Ikhlas Pak. Ya wis lek ikhlas, tampani dhuwit lebokke sak. Surat tilang ditokke. Rat nanti tanggal sekian sidang. Lho Pak. Damai kok sik ditilang Pak? Lho jarine ikhlas. Ya wis to. Lah duwite piye? Lebokke kotak amal masjid. Ngono. Polisi saiki kok sapa ngomong pret-pret kuwi? Lho kuwi kowe ditilang kuwi ora perkara apa demi keselamatanmu. Berapa harga helm? Lebih mahal sing diiseni sing ditutupi helm iki lho. Itu lebih mahal keselamatanmu. Ndasmu kuwi. Kuwi yo ndasku bareng. Yo ndasmu, yo ndasku. Kuwi larang. Ngapunten wis bengi-bengi kok nek gak dike gayang ngene kok sampean ngantuk. Dadi ndasku, ndasmu. Yo ndasku yo. Pak Camat, kula nembe niki dindas-ndaske wong sakmene akeh Pak Camat. Niki wargane jenengan ngene iki modele Pak Camat. Lho ki larang kuwi regane. Mula jenengan kan maringi pengaman namine helm. Ikhtiare kan ngono kuwi, ora sembarangan polisi kuwi. Kanggo keselamatane sampean. Ngono lho, sabar Pak Kapolsek. Kuwi. Mbah musa wong krebet is ngerti ngene ranyang aku ki meng. Wes. Lah terus pon nek kepengen suwe gampang kok sayang. Omahmu ndi? Engko aku tak nginep kono. Kowe tak ceritani dhewe tekan subuh piye. Neng aku pijeti. Pon ngene. Jenengan le maca Quran kae mboten bakal kepanggih satu ayat pun yang memuji Rasulullah dari segi nasab keturunannya ndak ada. Padahal lega bareng ngetap. Lah ngono kok Pak ribut ya melu pisan. Nggih, monggo. Oh, alhamdulillah Pak Dewan. Seneng aku nek dewane do teko ngene iki. Seneng gak ngopong roasting. Wis ora usah di roastinge wajahe mengandung roasting kok. Lho nek saiki wis ora usah di roasting wis warga wis do ngerti kabeh. Insyaallah lek
wong Ponorogo ora bakal salah pilih, ora bakal salah pilih bupati, ora bakal salah pilih wakil-wakil rakyatnya. Ponorogo keren kok, ngono hebat Ponorogo. Siapa dulu bupatinya? Mas Friend semuanya yuk. Sampai ngomong ayo bareng pokoknya Mas Friend sampai bareng 1, 2, 3 Mas Friend. Yang ini kilo sing marake Ponorogo panggah guyub rukun, panggah damai, panggah aman, panggah tentrem. Alhamdulillah. Nah wes ayat Quran itu nggak ada yang memuji Rasulullah dalam hal nasabnya, nggak ada. Padahal keturunan Rasulullah itu paling mulia, paling suci sejagat raya. Artinya sebagai umat Kanjeng Nabi, nilai kita juga bukan dari nasab keturunan. Yang dinilai Allah itu kitanya seperti apa, bukan mbah-mbah kita dulu seperti apa. Makanya yang punya jalur keturunan bagus-bagus, alhamdulillah ya Allah. Ini berarti wayahe kon stop pesan. Yang punya nasab keturunan bagus-bagus, maaf yang jalurnya atas orang-orang mulia, jangan pernah disombongkan, karena bukan itu yang dinilai Allah dari dirimu. Yo kadang ono to wong senengane mamer-mamer ki ngono ku. Aku ki elek-elek ya nek diurut ya pancene wonge ya elek tenan. Aku ki elek-elek nek diurut-urut ya sek turunane iki ngono. Ana wong senengane ngono. Nah aku ki ngene-ngene nek diurut-urut mendhuwur ya iso tekan turunane Bathara Kala aku iki ngono. Lah iya sing dinilai Allah ora kok mbahmu sapa, buyutmu, canggahmu sapa, ora. Ya dirimu kuwi lho sing dinilai karo Gusti Allah. Apa artine to lek dhuwur-dhuwuranmu wong hebat-hebat tapi dirimu ecek-ecek? Malah kowe iso apa jenenge mencoreng nama baik dhuwur-dhuwuranmu kowe. Berat tanggung jawabnya kuwi. Harus bisa mempertahankan kemuliaan. Lho alang adalah lebih baik mbok dhuwur-dhuwurane iki wong biasa, TNI AD, Tani Angkatan Doran. Tapi dirimu bisa jadi orang hebat. Faham? Ya Allah, terus nepora iki. Tidak ada satupun ayat Quran yang memuji Rasulullah dari pangkat, jabatan dan derajat dunia. Tidak ada. Berarti kita sebagai umat Kanjeng Nabi, nilai kita juga bukan dari jabatan, nilai kita juga bukan dari pangkat. Yang dinilai itu bukan kok kamu pangkatnya sebagai bupati, enggak, tapi yang dinilai kamu sebagai Sugiri Sancoko. Rumangsane terus malaikat iki kenal jabatan bupati ngono, ora blas. Rumangsamu nek wis no alam kubur kae mungkar nakir sungkan. Ya Allah, izin Pak Bupati ngono. Mergo sing mara bupati terus mungkar nakir sungkan. Izin Pak Bupati kepareng kula badhe nangleti panjenengan ngono. Bupati pangkat apa? Loh, mungkar nakir orang ngono bro, yo langsung gek no riwayat kae lek tekone kae bentak-bentak kae gek teko tutuke iki api berkobar-kobar kae. Wah, medene kae langsung Sugiri Sancoko. Langsung ora usah kathek Pak Bupati rapayu no kono. Manrob buka, lho keren banget kuwi. Sapa pangeranmu? Sapa nabimu? Nek iso jawab ya lolos. Raudhatun min riyadil jannah. Nek ra iso
Ya nyonyor. Bupati lah nyonyor nek ra iso. Lho, padha wae. Mbok tentara, polisi, malaikat ora kok izin dan ora. Iso apa ora? Iso lolos, ra iso remuk, wis ngono. Kiai yo padha. Rumangsamu malaikat sungkan ambek kiai ngono. Apa arep nekoki ya sahibal fadilah was sa'adah wal karamah ngono. Ya ora. Padha dibentak-bentak. Anwar Zaid. Ya wis langsung swarga. Lah ngono. Kuwi ora usah suwe-suwe. Ngono. Loh. Maaf ya. Kalau kau menilai kemuliaan dari jabatan dan pangkat dunia, maaf, berarti idolamu bukan Rasulullah. Teladanmu bukan Kanjeng Nabi. Jika kau menilai kemuliaan dari jabatan, maka idolamu Raja Fir'aun. Loh ya toh, andai nilai manusia dari jabatan dunia, kedudukan, ya tentu yang paling mulia Raja Fir'aun, Raja Namrud. Ngono lho. Ngono kadang wong duwe pangkat sithike Masya Allah. Melakun degek-degek, deteng-deteng. Ono masalah sithik ambek wong jangan macam-macam ya. Saudara nggak tahu siapa saya. Lho iso lali karo awake dhewe. Ditekoki tanggane ngono ku ya malah melengos. Ngono. Padahal pangkate apa to? Wakil RT. Nganyelke kok. Nah, astagfirullahaladzim. Ya Allah, kula niku nek di apa ten Ponorogo selama Pak Bupati niki wektale longgar, subhanallah. Padahal kesibukannya beliau luar biasa loh. Lah ini sehari ini 3 kali saya jadwal di Ponorogo, nggih terus nderekaken terus, masya Allah tepuk tangan untuk Pak Bupati. Loh, biasane wong ngene iki mara ngene iki kan koyok pinggir-pinggire kuwi nek arep pencalonan ngono kae. Dalam rangka golek swara. Biasane ora diundang ya mara. Arep pemilu ngono kae lho. Begitu wis dadi biasane mbok diundang nganti peritil lintil-lintile ya ora teko. Tapi ternyata beliau-beliau ini adalah contoh dari pejabat dan wakil-wakil rakyat yang baik. Ya. Jadi tekone ora kok perkara pengen golek dukungan, pengen golek suara ora. Ya memang ingin dekat dengan masyarakat, ingin dekat dengan rakyat. Matur suwun. Saman rasa guyu tekone keri ngono. Nek tuan rumah kok malah keri munggahe. Lho ngene iki aku seneng ngene iki. Jadi pun dados tetap dekat dengan masyarakat, kan nanti bisa mendengar aspirasi ini masyarakat secara langsung. Ora usah ngenteni di demo karo masyarakat, dekati masyarakat, tanya kepada mereka aspirasinya seperti apa. Itu. Lah selama ini menyembunyikan diri yo, malah menjauh dari masyarakat. Ya gregeten to masyarakate, gitu loh. Coba masyarakat didekati, apa kebutuhannya, gitu loh, apa yang perlu diprioritaskan, apa keluhannya, dekati mereka, nggak usah nunggu mereka yang mengeluruk dan mengelabrak. Politiknya kaya wong iki le, tiru wong iki politiknya, rapatek bondo. Apa politiknya? Ya masyarakat yang dirangkul oleh neng pasar-pasar, petuk bakul kerupuk, petuk bakul lopo, digabuyuki ngono kuwi senenge ra karuan to. Ora dikeki apa-apa padahal kuwi. Tapi senenge kuwi mbae, tak dongake Mbah ngene, nggih Pak Bupati, Pak Bupati, Pak Bupati betul-betul merakyat. Golek enek acara ngene iki, ya wis tok bagi ngekeki wong rondo 3 to rondo 4 ngono dianggep wis apik mbek rondo sak kabupaten. Padahal sing didumi mek wong 3 wong 4. Politiknya wong iki ngono kuwi. Nunggu terus mlebu ning omahe wong mara ning pawon. Masya Allah, bayangno. Masyarakat niku nang daleme niku dirawuhi Pak Bupati. Gek bupatine niku mboten ngetokne ningrat, mboten ngetokne pejabat. Wis langsung kluyur-kluyur mlebu jeding nguyuh. Ning pawon mangan imbuh-imbuh dhewe. Wis ora patek duwe isin ngono kuwi.
Lek urung ditawani wis imbung. Ngetokke napa? Ngetokke lek ning omah ora dimasake bojone. Mula terus ngeluyur no rumah-rumah warga dalam rangka golek dahar. Cerdas iki. Jadi iki penghematan anggaran. Lu menunjukkan kalau beliau betul-betul nyedulur karo warga. Dan itu pula yang dicontohkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Oh, ngono. Lah terus. Loh. Ayo melok aku ayo. Manyel aku. Dan tidak ada ayat Quran yang memuji Rasulullah dalam hal harta kekayaan. Berarti nilai kita juga bukan dari harta kekayaan. Gak kaya masyarakat. Pokoknya wong nek sugih dianggap mulya, nek wong melarat dianggap ino, wong sugih dianggap terhormat, nek wong melarat terus ora kopen, ora kajen. Umumnya masyarakat kita akan begitu. Lah itu nek karo Pak Bupati diberantas. Jadi budaya model ngono itu diberantas sama beliau. Rungokke to? Nah kan selama ini seperti ada kesenjangan. Ngerti kesenjangan sampean? Astagfirullahaladzim, angel ngomongi wong sing rupane ayu tapi ngene le. Sugih iki ora dadi alamate wong apik. Melarat iki ora dadi alamate wong elek. Astagfirullah, sak polahku kok mbok nilai to, Bu. Ya Allah, ya Allah. Ya iya emang aku sayang sama kamu. Tapi lambemu mbok ya jangan begitu. Ngapunten nggih, selama ini kadang nyapa to wong nek sugih dianggap mulya, terus nek melarat dianggap ino, terus dibedak-bedake. Lah niku kula dhewe mboten setuju, saestu. Makanya kula nek ceramah metode kula nggih ngeten iki merangkul. Kula niku pengen deket. Aku tuh pengen deket terus sama kamu. I love you semuanya, I love you. Sing tuwek ra usah. Gedhong asam uratmu kumat kepluntir ra iso balik kowe engko. Kowe kepikir gak kowe pas wayah ngene asam urat kumat terus ngene terus. Mulane nek rumangsa tuwek rasah ngene-ngene kowe. Ngono lho. Hati-hati nek pas Mas Pren. Oh. Hati-hati ke. Engko nek kadung pas ngene asam urate kumat. Di masyarakat kita kadang yaitu yang perlu kita perangi ya. Nanti nilai manusia dari apa sebentar tak terangno iki dhisik. Nyapa to nek karo wong sugih modele kaya ngono, seperti ada kasta, seperti ada sekat, seperti ada pemisah. Sampai acara-acara gini wong sugih teko keri yo nggo nang ngarep. Goleke nggon apik. Wong melarat teko ndhisik ya didoprok-doprokke, didongsong-dongsongke. Padahal ya wong melarat iki ora usah didongsongke, ndongsong dhewe. Wis otomatis wesanku. Melas. Padahal sugih melarat kuwi potongan. Lih. Wong ki ana potongan sugih, ana potongan. Ayo to sayang, terus mboten niki. Ana potongan sugih, ana potongan. Nek potongan sugih niku kerja nyantai yo sugih. Nggih. Kerja nyantai. Tapi sugih wong pancen potongan sugih. Lah nek potongan melarat, mbok kerja ki pola ora karuan kaya gabah diinteri. Sirah nggo sikil-sikil nggo sirah, kodanan kepanasan, bendina oleh kerja. Ya Allah, ngalor ngidul ngetan ngulon maju mundur riwariwi mondar mandir mobat mabit moncat macet mosak masik morak marik nibot tangi kalang kabut jungkir walik golong komeng pergi pagi pulang petang poyang payingan pontang panteng pantat panas pinggang pegal perut perih pala pusing peringas peringis pelirak pelirik pelorak peloro pendelak pendelik petelak peletak peletik perang perang prak prek penghasilan pas-pasan pengeluaran pol-polan potongan pirang-pirang pajak pungutan premi paketan pulsa
ya panggah melarat. Ngono lho. Saenenge penggawean dilakoni, ya tani, ya kebun, ya pekarangan, ya bakulan, ya dagang, nganti golekno bojo wong bareng dilakoni. Ya melarat. Wong pancen potongan padha karo lemu kuru kuwi lho, lak potongan to, ana potongan lemu, ana potongan kuru ngono. Lho wong ki nek potongan lemu najan mangane sithik ya lemu kaya kudung coklat kuwi lho. Nek diet ya ora karo-karuan. Lah nek potongan kuru najan mangane akeh banget ya kuru ora iso lemu, paling isone meng atos ngono ae. Engko nek wis ditokke ya gembuk meneh. Sugih melarat ya ora perkara, kerja pengumuman dipikir nek kerja keras sugih, nek kerjane ora keras ora iso sugih. Pak pahamanmu salah besar. Kadang kerja keras entuke dhuwit ming sithik, sing kerjane ora keras entuke dhuwit akeh. Loh, ada ya kerja keras ngangkat batu besar-besar, batu gunung, batu kali, ratusan batu diangkat seharian, dapat duit cuma 200.000. Ada yang kerja ringan ngangkat batu kecil satu saja dapatnya 200 juta karena yang diangkat batu ginjal, batu empedu. Ngono lho. Ngono kerja nang mulai isuk sampai sore usung-usung entuke duit 100.000. Ana kerjane enteng nyekeli mik karo ngoceh ngono ae. Kerjaku ibadah, rezeki kuwi jatah. Wis. Wong kerja entuk ganjaran mergo nglakoni ibadah. Ora kerja ra entuk ganjarane kerja. Nek rezeki kuwi jatah. Paham? Ana sing dijatah akeh dadi wong sugih kaya sing nang panggung iki. Ana sing dijatah sithik dadi wong melarat kaya sing ndoprokno ngisor kuwi. Sama nek sugih ya ora ngira gelem ndoprok-ndoprok ngono kuwi kok. Halo? Halo? Ya Allah. Tapi tetep panggah mangan, meskipun ora kerja panggah mangan. Janji saya urip. Lho, najan ora kerja janji saya urip panggah mangan. Kliru nek ana wong ngomong ora kerja ya ora mangan. Salah, bocah cilik-cilik iki kerja apa? Ya mangan kabeh. Nek wong lara nemen wis ora iso nyapa-nyapa karo urip matane tok ketap-ketip ngono ku pinggir-pinggire ya akeh jajane. Nah sing seneng ya sing nunggoni. Sing lara ora doyan mangan, sing nunggoni pinter. Sing lara ditekoki. Iki mbok pangan apa ora? Nek ora mbok pangan ya karowane. Lemu sing nunggoni. Sampai sing lara ya sambat ae. Aku mau ditunggoni wong iki ngono. Halo? Sugih melarat iki ora mergo ibadah pengumuman. Sik, kita jelaske iki. Sugih melarat ora mergo ibadah. Potongan-potongan. Wong kuwi nek potongan sugih, najan ra tau ibadah, ya ora tau salat, Ramadan ya ora poso, ngaji ya ora tau teko, zikir ya ora tau mara, negaweane mendem ae ambek acep. Ya sugih potongan. Enten mboten nakal ra tau salat ning wonge sugih, enten apa mboten? Lho ya tenan, wonge ya sik urip. Awet biasane ngono kuwi. Le wong niku nek potongan melarat, najan ibadahe kenceng. Wis tahajud ora tau telat, poso Senin Kamis rutin, umroh saulan pindho, angger ulan lagi teko budal neh, tanggane ra tau petuk wonge, petuk kopere tok. Ya melarat. Mangkane ibadah kuwi ra kenek go golek donya pengumuman. Salat ora kenek go nyaur utang. Lha umpama salat kene nggo nyaur utang, wong krebet ya sregep-sregep, Allahu Akbar lunas. Genah men. Ngono kok kabeh-kabeh wong do pengen sugih to. Halo? Padahal nilaine wong ora teko donya. Ngapunten Bapak Ibu nggih, donya niku remeh. Kanjeng Nabi nate melampah-melampah kali para sahabat.
terus mendapati ada bangkai anak kambing di tepi jalan. Anak kambing itu bahasa Inggrisnya the cempe. Loh, langsung Rasulullah dawuh ngene, kalih nyuding batang cempe niku wau lho. Sahabat-sahabatnya didhawuhi, hadhihi dunya. Ngene iki lho donya, ad-dunya jifah. Donya iku batang. Ayo banter, donya iku menjijikkan. Aku akhirnya terus ngerti kula, pantes sae sahabat Abu Bakar Siddiq, Utsman bin Affan, Umar bin Khattab, sahabat-sahabat niku kok ora eman babar pisan karo donyane. Mboten mlebet ten gene ati. Mboten enten hubbud dunya niku mboten wonten. Ketika Rasulullah menawarkan, wahai sahabat-sahabatku, perjuangan agama butuh modal. Siapa yang ingin menginfakkan hartanya? Lalu Sayyidina Abu Bakar Siddiq langsung ngacung, saya ya Rasulullah. Semua harta dunia kekayaan saya infakkan untuk perjuangan agama. Masya Allah. Mboten eman Sayyidina Abu Bakar Siddiq, babar pisan mboten. Kenapa? Karena sudah mukasyafah. Sayyidina Abu Bakar niku memandang donya niku ketok batang. Bapak Ibu, wong niku nek ampun mukasyafah ningali donya niku ketok, yo babar pisan ora seneng wong batang. Dijaluk wenehke nyoh wong batang kok nyoh hi nyoh. Njaluk meneh to nyoh wong batang wae. Yo ora iman babar pisan. Dadi tiyang nek ampun mukasyafah ningali duit barang niku ya ketok batang. Lek niki jujur kula dereng saged Bapak Ibu. Nggih, kula dereng saged. Kula ngantos sakniki ningali duit ya mbuh panggah ketok duit. Nggih Pak Camat, lah nek kula ngomong ningali duit iso ketok batang, krungu panitia gawat Pak Camat. Aku iso acara nanti mulai digawani batang tenan aku. Kula dereng saged saestu. Ngantos sakniki kula nyawang duit ya panggah ketok duit. Donya iku apa? Pak Ngateni, Bapak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, yang kita hormati, Kepala Desa, perangkat-perangkat desa, tokoh-tokoh masyarakat dan seluruh tamu undangan. Panitia dibantu keamanan dari TNI, Polri, spesial sahabat-sahabat Banser yang kita banggakan. Hadirin hadirat muslimin muslimat, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, seluruh jamaah, mudah-mudahan senantiasa mendapatkan hidayah, maunah, maghfirah, rahmah, barokah dan ridha Allah. Mudah-mudahan semuanya layak mendapatkan syafaat Rasulullah. Mudah-mudahan semua jamaah yang ikhlas mengikuti majelis mulia malam hari ini tergolong orang-orang yang selamat, mulia, bahagia dunia akhirat. Kita diajak panitia menghormat peringatan Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memang para jamaah memperingati Maulid Nabi itu harus sesering mungkin. Jangan hanya di bulan Rabiul Awal saja. Jangan hanya setahun sekali saja. Sebaiknya memperingati Maulid Nabi itu setiap hari. Tujuannya supaya penceramah-penceramah itu laris. Sesering mungkin kita mengadakan peringatan Maulid Nabi. Tujuannya agar kita terus diingatkan pada sirah nabawiyah. Kita perlu diingatkan kembali pada perilaku hidup cermin agung kita, uswatun hasanah dalam kehidupan kita, baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
untuk kita contoh dan kita teladani agar kita menjadi manusia-manusia yang baik dan benar serta diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Begini ya, jarak antara kita dengan Kanjeng Nabi itu kan sangat jauh, hampir 15 abad, meh 1500 tahun jarake kula sampeyan kalih Kanjeng Nabi tebih. Nah kula sampeyan dikengken nyonto Kanjeng Nabi padahal mboten nate kepanggih. Leres? Kalau diibaratkan Rasulullah itu sumber mata air yang sangat bersih, sangat bening, sangat jernih, murni. Sedangkan kita ini sungai-sungai kecil yang sudah jauh sampai ke muara, airnya kotor karena lumpur, airnya keruh karena sampah, bahasa Inggrisnya debutek and reget. Duh, kula sampan ki wong butek-butek sing urip ten ngene zaman butek. Nun sewu Bapak Ibu para rawuh, banyu niku nek butek isine ora cetha. Sing nang jerone banyu niku mboten jelas soale banyune isine niku cilik apa gedhe ora cetha, endhek apa dawa ora ketara, gembu apa atos. Sama aja mancing-mancing ae. Aku ki serius. Mergo banyune butek. Loh, isine kan mboten jelas toh. Bunder apa kotak. Lincip apa bendol. Ora ketara mergo banyune. Kita ini sekarang hidup di zaman butek.